Sedulur papat lima pancer.
Wonten satriya bagus tumurun saking Dirgantara.
gak lenggok jekitane menawi to Cinodra gak atur piteksa kuning pak kulitane pating cemorot pasuryane sapa Mas Manik ora liya Raden Yanto Suseno wijil saking paguyuban Barongan Putri Budaya jengkal saking sasongko tumuju wonten ing desa Jepang Wetan ingkang dalemipun Bapak Afif uga Ibu Sari ing dalu menika Bapak Yanto Suseno badhe angruwak putra lan putrinipun Bapak lan Ibu Afif dalah Ibu Sari ingkang gadhahi sukerta pancuran diapit senjang sumangga panjenengan sedaya nderek mirsani pola kridanipun Barongan Putri Budaya wijil saking dusun Melati Lor Kecamatan Kota Kabupaten Kudus dipun gulungan kutah Bapak Jemi Haryanto nggih kula piyambak nuwun Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Suma ila hadratul Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hormat wiwitan dan perasan, hormat tokoh Adam sebagai bawah. Adalah hormat dinten itu perkenan gansal. Sedaya berhormati kegiatan sama suara puji panggung hari seksual. Lalu disuruh oleh para hormat sedaya, para nabi-nabi yang sangat bentuk dirjalan. Dewi Fatimah, sahabat sekarang Abu Bakar, Umar, sahabat Ali. Sedaya kalau berhormati kegiatan sama suara puji panggung hari seksual. Lalu disuruh oleh para hormat sedaya, para wali-wali songo, wonten tanah Jawi khususipun Kanjeng Sunan Kalijaga Raden Syahid Raden Patah Al-Akbar Saidin Panakot Pranopadumo sedaya dibukon hormati iketan sama suara puji panggung awil sisi lan boten kesokan oleh sama hormat Kanjeng Sunan Kudus Jafar Shadiq Kanjeng Sunan Mulya Raden Umar Said sedaya dihormati iketan sama suara puji panggung awil sisi lan boten kesokan oleh sama hormat Cika bakal dusun Jepang Wetan mriki sedaya dihormati kegiatan sama suara puji panggung awil sisi. Ewan dene pada tinggal inti saking panjenenganipun Bapak Albit Harisan Bapak keluarga kadang miringi putripun. Pina terus dikaru apa tiga. Mugi-mugi putra ingkang karu ajak mantu saged mantu ayu dados sawana ing sampe kala amin Allahumma amin. Allah hadirnya sedulur papat lima pancer kakang kawah adi hari-hari anak anak Pina. Allah hadirnya khususan sedulur papat lima pancer kakang kawah adi hari-hari anak Haikaru. Allah hadirnya khususan sedulur papat lima pancer anak Aira Gufara wa hujudubaha wa satara uyubaha wa nawara dawrikaha lahal fatihah. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Kemarin rame kalau di bawah.
Kumuk sakit ya, kumuk. Bener apa sih penjenengan kandhaan kene? Anakku satune bareng sinampilan janur kuning. Sing cahyane pancen sekali wis ayu tambah cemlorot ayune. Kaya ngono. Anakku sing sekali bagus tambah cemlorot baguse. Kaya ngono. Ora mung mandheg tekan semono badhe duwe. Kepala kaya aku mangerteni cahya kang tumiba nang jiwa ragane anakku sak telune. Apa pancen bener kan beneranku? Ora luput. Malah sok sapa wae. Taungan sing duwe Sukerto ya sing kandhane Sekono. Yen to kinalungan janur kuning kang linambaran abang sangkut. Ing papan pun yen bocah iki wadon, pasti bakal tambah ayune, tambah manise pindah ning Bathara Komoratih iki jawantane jagat loro. Wondene yen to bocah sing duwe Sukerto sing
Sing kepiye Kakek? Papan kene bareng saji njaluk kanca ruang. Wujuding sedulur papan lima pancer kakang kawah hadiari. Ki wujuding Sophia amarah alomah lemah. Wis tak Bapak papan kene mau jembatan kasar. Sampeyan sawetara pun kakang bakal murgo lan maseso marang sedulure papan lima pancer. Monggo Kakek Wedi. Marang kowe sedulur papan lima pancer Sophia amarah alomah lemah. Kula kabeh aduh dak awe cerak sing ngriko semana wujudmu badan halus ndak jatuh ndak siji dadi badan kasar aku kepengin banget jaluk sabiyantumu Kaki Legaya. iya Sak derengipun kula matur sumber kula unjuk kan. iya pangestune kaki Legaya jadi sira tampane bocah bagus Pak pangestunipun Kaki Legaya sanget kula pundi. Mugi dadosaken jijibat kula kan. kaya ngono ya Wonten kawigatosan menapa Kaki Legaya nimbali kula dalah kadang-kadang kula. sedulur papan lima pancer Sophia amarah alomah lemah Kula matur terangno sing ngriko semana wujudmu badan halus nganti ndak cetok dadi badan kasar marang sebo kabiyantara pengaruh kaki Legaya jalaran ana parigawe kan bakal takkan blakake marang kowe Kaki Legaya. Iya. Nuwun sewu. Kaki Legaya kala ndika yen gadahi putra titipan. Kamangka putra titipan kala gadahi gedhek cilik. Lah gedhek cilikipun menapa Kaki? yen kowe kepengin mangertani putra kan diparingake ya dititipke marang Kaki Legaya bocah iku mau duwe reket duwe sukerta ya nandang senggala kena darani bocah lair panturan kapit sendang ing papan kuno dheweke duwe reket kan kudune aku bisa nyuceni bocah kuno tipen dheweke bisa suci kaya putra kang lair saka golongan bali ibune lair saka rong jagat raya Kaki Legaya. tapi Sampun terang terwaca nggih kula napi pangandikanipun Kaki Legaya. kaya ngono ya Sapunika kula napa digawi napa dados dawuhipun Kaki Legaya. sedulur papan lima pancer Sophia amarah kalau malah lepas oning papan kene ndak pasrahake marang kowe kabeh bocah katurunan anakku lanang anak wadon tak loro kok nganti cilik anakku lanang lan anak wadon si sendang kabeh panturan kabeh sendang nganti dedel kulite diberi kok nganti diberi kuwi sak lombo wis iku duwe tanggung jawab Kaki Legaya. sagung ya Kula sagah. bagus Kaki Legaya. Mungkin putra badhe kula jagi ngantos pecahin dodol utang video kula Kaki Legaya. kaya ngono ya yen kowe papan kuno sadus sagu soang-soangan bakal ndak pangestoni anggonmu jaga marang katamu aku njaluk pamit marang kowe kabeh bali marang si Adi Sing kepiye Kakek? sawise si Adi wis nyuwun wujuding kadange tuwa anak lanang lan anak wadon wis tak wujude mangsa bojo aku tak nggelak lakuku tak budal makarya nang kutara raja kang gedhe ning ya aku paling marang si Adi ning Legaya mangko yen ana sambikala apa wae ing menggone mbok menawa ana sambikala kan bakal ganggu gawe marang putramu sak katulune si Adi diwendi kangelan ngejuko bantala kaping 3 kaping 3 ing papan kono pun kakang mesti bakal prato sowan-sowangan Kakek tapi pangujine panjenengan sing tansah tak antu-antu. Aja suwe-suwe anggone panjenengan ninggalake Iya. pasungan kene. dukun-dukun dibawa hati-hati aja kaya aku tak njaluk pamit lan njaluk pamit kaya ngono Ayo Ger, derek sam meneh Ger sawetara Ger. Supaya amanah alam-alam berkaitan. Ini Ger pasrah marang kowe sak kakanda dimusak telune. Sawetara bak dembulanan ning tengahing latar kene. Ini Ger tak rangkulane mangkane
Thank you.
Iku kahanane ngomong kok sepi ngene ra ditinggal ning pengukuran sedelo kowe kok iki dijak didolanan ning ngendi anakku sak telune ora katon ning tengahing latar kene. Supia, amara alo marang Maina. Kok ora ana abane to, ora ana abane babar pisan kene ngendi? Nggih Supia. Amara alo marang Maina coba rene nggih. Ora ana pangsulan. Jebul kate nek karo ning tengah latar ngene to. Lah kok malah onone mung sedulure papan tok. Anakku sak telune ora ana pak ning papan kene iki terus dijarno ki ning ngendi iki. Ora ajar nek ora digugah. Ora digugah siji boko siji. Ayo, Tangi. Ya. Alamat main tangi. Kok kepenak temen anggonmu turu ning tengahing latar kene. Sak papate padha blasar ning tengahing jogan. Lho, kowe iki apa lali to, Get? Kowe mau didhawuhi karo nilek gayek supaya jaga adimu sak telune kok malah sak papate botol kabeh. Iki adimu dolan dhewe ora nang papan kene lho. Tak takon. Adimu ora nang papan kene apa bener kandhane? Kene lagi mau yen adimu ki lunga dolan dhewe coba. Sejatine adimu ning endi? Sapa iki sing semaur? Ayo. Ayo semaur. Nuwun sewu ngedaya. Yo. Saklebetipun kula janji boten ngertosaken paringipun wonten mendung sak inggilipun griya. Sareng mendung kala wong tuyung kados-kados kula kenging sira. Ngantos kula petilek lajeng Oh, dadi kowe sak papate mau turu kabeh mergo mongso kaya-kaya kena sirep ngono. kasihan ini lebih. Lah terus. Sak sapunipun kula wungu ingkang putra sampun akeh sinebih. Piye? Ingkang putra Ibu sampun sak telune ilang. kasihan ini lebih. Kulon iki. Ora kira bapak bisa kita tanggung jawab
Aku kaya aku suarane aku kaki lagi. Ini lebih ya. Supaya wong karapatan kula Rene lagi. Wes. Mangga dhisik. Ayo ini. Yen ana rembug ayo padha dirembug, yen ana natar ayo padha dinalar. Ini. Papan kene ndak sawang sama kaduan. Anggone pun kakang lumaku tansah kesandung tansah keserimpet nanging. Bareng pun kakang jangkake sukuku nang jroning omah. Kahanan sak jroning omah kok bosah basah kene iki mau lara-lara ya kedadian apa. Kepriye? Kira apa bisa nyentuh duwe rakang duwe suka apa tekan kaya gini. Kepriye? Kepriye? Matur nuwun. Jangan sekelompok gini. Ini. Aku nyuwun marang pencegahan supaya dia pencegahan paringi sekeluar dapat aku pria kanggo ngewang-ngewang. Aku juga keselamatan kaya anak punya Tanggung kepriye? Nyuwunku marang pencegahan orang-orang kudati. Kok gagal keras kok karya? Marah malam berpahita orang-orang kudati pencegahan wujud sakit di badan kasar. Kalau mau banjur ini ya. Waktu dinanti pawatan kepriye? Putraku pantulan ada. Putraku hilang. Kaya kedodok rasanya hati pun kakang bareng jadi ngandhakake yen to wektu dina iki putramu katurune mureca saka ngendhakake ya ini kok tangisono nganti luhmu metu gedhe bebasane yen to tanpa jinangka ndak kira putramu ora bakal bisa bali ana sak jero. Ya wong. Iya. Aku nak ngluputake marang si Adi. Dalaran wis kodrat dening Gusti Kang Akarya jagat lakone pun kakak lawan si Adi kaya kene tak curi cumetan. Ayo. Ini. Ya. Lakon iki dal marang ancung cinupet. Cukup pemandhe mung semene wae. Ya wong, aku weling marang si Adi. Lakon iki aja nganti wong tuane anakku si Panduran Kapit Sendang wong tuane sak kloron aja nganti mangertani yen to putra kan diparingke pun kakak lawan Sadi dina iki mureca saka kembanan cukup pun kakak lawan Sadi sakjane ngene pun kakak bakal goleki murecane putramu katulune si Aji Jawa Kangelan tak ape manjing orang sanggar pamujan kita ora nugrahane Gusti. Ojo pati-pati jugar, yen pun kakak durung jugar akan beri satu sebab. Soan-soan. Kaya ngono, soan-soan. Sedulur papat lima pancer Sopiah amarah kalau amarah bapak ini kulo kaki gini podo maju ambil marak sepo
maju marang harapan kakek maju. Aku ndak takon pitakon kowe iki wangsana kanthi permati aja tedeng ngaling-aling. Sedulur papat lima pancen Sophia amarah alon-alon main Kula kaki legaya. rikala semono aku tau piweling marang kowe kabeh bocah papat. Aku titip wujuding kadang wanom si panturan kabeh cendang lawan kowe kabeh bocah kapapate. Jaganen reksanan keselamatane ya apa ora. Kasinggihan kaki legaya. Rikala semono kae kowe saguh njaga keselamatane kadang wanom si panturan kabeh cendang nganti tatasing ulun dirawuh sing pamungkas. Nanging tunduk lawan ature garwaku Nini Legaya yen to dina iki putraku katelune murca saka kembanan ilang saka jroning omah. Lara-larai kepriye coba matur marang Kakek Legaya ing wektu dene. Kepareng matur kaki legaya. Kaya ngono ya. Saderengipun Nini Legaya wonten peputuran kala dawuh dumateng kula. Supados kula jagi kawinjenganipun ingkang putra. Boten retos sangkan paranipun wonten mendung sak inggilipun griya. Sareng mendung kala tumiyung kados-kados kula kenging sira ngantos kula ketilang. Lajeng Nini Legaya gugah dumateng kula. Sak sampunipun kula wingi ingkang putra sampun nangis kaki. Sophia amarah kalau malah maina. Kula kaki. Ing papan kene kowe ngandhakake ngenemake gawe Kakek Legaya nganti ana lelakon kadang wanom katurune ilang saka omah. Mongko sing kudu tanggung jawab iki kowe. Ora kok tutu-tutuan yen wong papat kae sing loro turu sing loro kudune melang. Ora kok bocah papat turu kabeh bareng. Kudune kowe tanggung jawab. Kowe uga kowe sing gede dhewe. Sing pinter dhewe. Iki tunggale. Iki aja enak. Kudune iki durung. Mana? Kurang mantap mas. Saya gede mas. Oke. Nah, kudune kowe bisa tanggung jawab jaga. Aja ado-ado. Durung iki kowe. Maju. Kowe. Ini. Aduh. Loro. Mana? Nantang perkara. Sophia. Kudune kowe kuwi bisa ngetokke dhewe Kakek Legaya. Kowe tak wenehi purba sesa tak kongkon njogo. Kok malah mandeleng. Iki durung. Mana? Iki sing tuwa dhewe. Kudune iki bisa njogo keselamatane. Ayo sedulur papat lima pancel. Sophia amarah alon-alon main. Ing papan kene kowe ndak tundung, ndak utus. Goleki marang kadang wanom katulune nanging kuwi bali ing pangarepanku. Kadiparan pawapane. Kakek Legaya kepareng matur. Namung saderengipun kula matur sugeng kula konjuk Kakek Legaya. Kakek Legaya pangestunipun Kakek Legaya saged kula pundi. Mugi dadosaken teguh kahayuan kula Kakek Legaya. Rikala sampun semanten Kakek Legaya dawuh dumateng kula supados kula ngupadi dulat moko ingkang dosta ingkang putra. Kula sampun angsal damel Kakek Legaya. Kasinggihan Kakek Legaya. Saret dula menika ingkang kumangkun dosta ingkang putra Kakek Legaya. Sak menika purba wasesa kula pasrahaken dumateng Kakek Legaya. Sophia amarah alon-alon main. Yen Thomas bisa mbalekake wujuding jurang moko kang nyidra yuswane kadangmu katulune aku nedha trima banget. Kula kang saka kuwi mesakake jiwa ragane kadang wanom sendang kapit panturan kapit sendang. Lebone no jiwa ragane bali marang kadang wanom.